ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Pengantuk deh. Aku ngesake video jelas ini. Ya. Ini kalau pun iki pun kan kita boten munajat datang Allah Subhanahu wa taala kanthi wasilah sholawat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sini kalau paham panjenengan itu setiap saat, setiap keadaan itu sholawat dumateng Kanjeng Nabi. Minimal pada sholat dari pun sholat niku selesai niku jenengan niku sholawat dumateng Kanjeng Nabi. Ananging ingatan kita belajar sholawat punika supados merasuk ke dalam jiwa kita. Laulaka ya zinakal wujudi maka ba'isi wala wujudi wala taronan tufi sholati wala sujudi wala ruku'i. Jadi jikalau tidak karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uripe yang wae dhewe niku ora enek faedahe. Dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pinangka wasilah tuntunanipun Gusti Allah diri kita dados tiyang ingkang bermanfaat, dados tiyang ingkang ada faedahnya baik di dunia maupun di akhirat. Awake dhewe dadi duwe nur. Nur sae wonten ing alam dunya, sae nur wonten ing akhirat. Nur ki ora rupa ora mencorong, ananging nur ilahi ingkang dipun beto dening Kanjeng Nabi Muhammad diwasi sallallahu alaihi wasallam dipun sampai akan dumateng diri kita panjenengan dados beri cahaya pencerah-pencerah dan pelita di lingkungan pribadi masing-masing. Allahumma amin. Punika maksude nur ilahi. Ngoten nggih, minimal panjenengan itu dados wasilah pencahaya bagi anak cucu Anda. Dan nggih, itu yang namanya nur ilahi. Jadi sampeyan ning donya niki sudah bersinar karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah mangke teng akhirat niku sampeyan juga bersinar karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pramila wau sampeyan sampun melafadzkan ya habibi ya Muhammad, ya arusal qafiqaini. Wahai kekasihku Muhammad, ya arusal qafiqaini yang telah menyatukan dua kelompok yang saling berseteru jadi damai. Niku mungkin sampean niku sing paham sejarah ya gur antarane sahabat napa Qabilah Aus karo Khazraj. Cuman saniki ngeten. Sing iso ndadekaken sampean niku bersatu dengan Allah Subhanahu wa taala. Niku wasilahipun tetep Kanjeng Nabi. Nek sing dikam dhuwur dhewe tak omong ya iki. Sing rada tengah. Dadi ngeten. Laulal murabbi ma'araftu rabbi. Jika tidak ada orang yang membimbing saya, maka aku tidak akan kenal kepada Tuhan saya. Sehingga itu yang mbok omong ya. Ya betulan ya. Betulan. Yo paham. Jadi niki sing tengah wae, sing tingkatan nomor loro. Laulal murabbi ma'araftu rabbi. Lamun ora krana wong sing bimbing aku ora bakal kenal karo pangeranku. Lah ingkang bimbing kita wasilah saking Gusti Allah pinangka tangan panjangipun saking Gusti Allah supados diri kita dados tiyang ingkang saged wusul illallah kenal kalian Gusti Allah nggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila sampeyan niku arep selawat ping pira wae dengan cara apapun itu sah-sah saja. Apa arep nganggo gedak-gedek, arep nganggo mantuk-mantuk ya, nganggo nyanyi-nyanyi
Itu sah-sah saja loh, namanya cinta kok ya wong jenenge cinta niku ya implementasinya ya sak-sake. Ekspresi ku ya sak-sake. Wong jenenge seneng. Ngaten niku. Bisa kok contohnya ngaten iki. Sampeyan teng ngarepe enten teh. Teh niku rasane manis, pas sing mbok senengi. Kowe mesti ngombe ngaten iki. Masya Allah nikmatnya. Karo gedek ya. Lah ngoten niku ekspresine ya ngono. Mila nenek wong dalih ibarate sampean dikritik, ngopo selawat dadak anggo gedek-gedek anggo nyanyi. Lah wong ya seneng. Paham nggih? Dalile seneng, ora usah dadak golek dalile Kanjeng Nabi wong nglakoni. Lah mosok Kanjeng Nabi nyolawati awake dhewe. Ku yo aneh-aneh wae ya to. Nggih, paham nggih? Nggih. Pramila ngeten, sholawat niku ditujukan kepada kita, dihadiahkan kepada kita untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma duh Gusti Allah sholli mugi panjenengan paring rahmat takdim ala sayyidina Muhammad ing atase Kanjeng Nabi. Ketoke kuwi ndongake Kanjeng Nabi. Tapi padahal ora, Kanjeng Nabi ora sampe dongake sing genah. Sing perlu didongake ya kowe. Iya to? Nggih, dosane wis akeh, salahe akeh. Ya ora apa neh. Wangel sisan, tatanane angel, wong ora patiya. Nah, wong iki ketok ya to. Ane wis ngoten niku. Menungsa niku tatanane angel, ngeyel, ora patiya genah, kesalane akeh. Niku nek mboten Kanjeng Nabi niku gara-gara sholawat mboten Kanjeng Nabi menyisakan sujudnya untuk nanti minta syafaat kepada Allah Subhanahu wa taala, yo mikirke kowe kumpi. Niku matoba aisi wala wujudi. Uripku ki ra nek artine ora enek paedahe. Pramila sampeyan gak kenal Kanjeng Nabi, gak kenal sholawat, ora kenal salat, ya kafir sisan. Uripmu karo matimu apik nek anggur. Lah iya wong niku nek mboten ya ning apik ora ngomong ya. Dadi wong niku lek ngeten to, jenenge wong kafir niku kaya dene wong wuta. Wong wuta kuwi didokok kaya wong mati. Wong mati dokok tengah dalan eneng truk lewat, iso nisih ora? Ora iso. Eneng ngarepe eneng jurang. Niku dhewe arep jeglok iso mire ora? Saged mboten, Bu? Ora isone jenenge wong mati ki ora iso ngopo-ngopo arep mbok glethake. Mulane sampe niku wong mati ku ning ngene berarti napa dikubur nang endi? Ya nyarah sing sing nggo ambok cemplunge kalen monggo. Arep mbok cemplungne laut ya monggo, mbok buak nyang jurang ya. Ora apa-apa nyarah. Iku jenenge wong mati. Lah padha wae wong kafir niku kaya dene wong mati. Amargi napa? Enten bahayane ngarepe ya ora ngerti, enek jurang enek pinggire ya ora ngerti. Ngasih enek istana megah sing meglong-meglong ya ora ngerti. Widodari ayu kinyis-kinyis ya ora. Kuwi wong lah ya wong kafir iki ngerti ora? Surga ya gak gunung, widodari ya gak gunung. Neraka ning ngarepe ya gak gunung, eneng sirat ya gak gunung, kuburan ya gak gunung. Mulane wong kafir kaya dene wong wis aja kafir lho ya. Ya diselingi ya. Ya diselingi. Iki wis ngantuk urung to. Nang sing alat-alat sing sesuai aku ora iso. Salatullahi ala hadawati al-ahmad khairi ma'aqiban najaib lahadi syura bisamir habani fahajaju qaru'a
ganti cangkoke di sawoko kepengen latu tolip robaka ditakhiri matlubika pun isane ganti iki latu tolip aja nuntut sira robaka pengiran sira ditakhiri matlubika lawan diakhir-akhirne ora onone tuntutane sira utawa ora kabule dongane sira diawake dhewe niku kadang-kadang enten wis ndonga biyen ning dijebul kawus e ora kabul iya ta lah karepmu kok kaya apa masalah kok ya ora lho sak jlentrek lho malaikat niku pemarep ngaudit ngoten niku sing ngendi sik to jane iki kok bingungi ya bingungi napa bingungi malaikat dadi kadang-kadang kok yang donga ngoten niku ya ora pati adab karo pangeran iya ra ya ora tau ya lah iya sih ra saniki ngeten lho kok juwalu wae siji rong dituruti wis ganti penjalukan apa ngene siji ra iso kok menawa siji iso ngono iya modelku lak ngono to kakean proposal jare dadi ngeten nggih sampean rasane karo pangeran gek sampean niku pemandung ora dikabulne. Laku talib robaka bitakhiri matlubika. Aja sampean niku nuntut karo pangeran gara-gara Gusti Allah ora ngabulke dongamu. Ya kowe rumasane wong napa ibarate kurang khusus ngono kok. Kayane Gusti nek kula ndonga kedadi kabulne lha kowe iki iso. Iya, wong salate ya gur dat yang ngajine dat. Sok umat Islam sok Islam sing umat ya. Nah, iki nek pas ngaji berarti pas umat Islam. Engko nek pas gejublek karo donya berarti Islam sing umat. Ya, sekarangmu. Ngoten iki. Ya gasen dhewe. Walakin talib nafsaka bitakhiri adabika. Ananging tuntutan awakmu. Tokmu adab karo pangeran kuwi wis pas apa Jadi kadang awake dhewe ngono. Jiluk karo pangeran niku akeh. Sangger bar salat napa ndonga. Bar salat ndonga. Ngoten niku rumangsamu jane kowe ya wis apik. Tapi adabe awake dhewe karo Gusti Allah Subhanahu wa taala niku kadang kurang bener. Dadi wong niku ngeten para mertamu ngadep karo tuan rumah niku kok nriji sewae ngoten niku adabe nek ora. Lah iya, ketoke ku ya ngono. Lah kok ya tau diri ngono nek. Wong tuan rumahe ngomong sak kecap kowe sak renjang. Lah iki jane arep ngetoke apa wedang ngene bingung Mas ya. Ya ta? Dia padha nggih hakikate ngoten niku. Gusti Allah Subhanahu wa taala niku duweni keputusan. Bangane sampean mertamu jeluk ditokke es, jeluk ditokke jus, jeluk ditekke wedang gula. Legi ta iki ya. Lumayan. Jeluk ditokke ketemel. Lah kowe kuwi ya nyarah aku tuan rumah to. Nggih mboten? Nggih. Lah wong wis tamu duduke kok ngendi randunung kenal ya ora. Ya sampean niku jane kenal karo pangeran sik ora. Ya kita kan rada adoh. Niku ujug-ujug mertamu niku sing dijaluk kon nyuguh oke ra. Urung sing tamu itu tuan rumah niku arep kagek ngetokne teh niku pejalukmu wis sirup. Arep dikei sirup sampean jeluke wis jus. Sampean arep dikei jus napa jaman jeluk kok? Niku sing ora sida sisan. Iya ta? Wong kok angele. Lah iya, wong awake dhewe niku siji rong ditampa niku wis jalukane pirang. Lah apa niku tuan rumah arep ngetokke teh sampean ra sida, aku jeluke kopi. Baleke kopi gong nyamburi. Digekne kopi. Ya ora sida. Nek aku jeluke jus. Ora sida nek go bali mundur nek. Aku jeluke es jeruk. Ya to? Bali mundur nek ra sida nek. Akhirnya kayak sisan ora? Ora dikai sisan. Ya ketoke kowe kedongamu ora kabeh gara-gara ngono kuwi. Iya ora? Kok yang panjalukan dadi malaikat bingung arep keteke arep sing dikai sing dhisik sisan ora dikai kabeh babar. Ya. Nah, kok
Paham ya kan iki? Apa ora? Nah, mulane nek ndonga niku aja akeh. Tahu diri. Sadar posisi. Ya, sadar diri, sadar posisi. Adape awake dhewe niku ora bener kok njeluk apa-apa niku kudu dikabulke niku jenenge ya ndak tahu diri. Mila ngendikane punika mlaku toli perobaka bitakiri matlubika. Aja sira nuntut pangeran gara-gara dongamu ora kabul ning tuntutan awakmu dhisik kowe iki wis pas padha. Mulane ya wis salate dibenerke sik, ngajine dibenerke dhisik. Gitu. Mungkin nek wis ngajine bener, salate wis bener, napa? Gitu. Syariate bener, carane wis bener, sampean akeh ndonga. Ngono ya. Lah urung bener kabeh, dongane wis pirang? Pirang. Nggih. Wis ngono ya. Apa nek iki? Wis ta. Ora apa-apa selawatane. Nek kok yang ilmu tidak. Sampai bingung kok malah. Wis pokoke ngono kuwi tok sitok ngono wis apik. Kadang niku kok yang isi kok ya malah bingung gitu. Wis yo sakniki selawatan ae ora apa. Yo sinambi ngentosi pasugatan yang badhe dipun aturaken. Ladrang, luring. Innal habib al-mustafa
Nggih niki kula aturaken niki pengawasan Situdurur niku disambi boten disambi dipun paringi inti kalian naso itu ibadah. Jadi niki kula badhe ngaturaken wau hikam saniki naso itu ibadah. Kula wasaken lajengipun wingi niku ngendikanipun ngeten. Man asbaha wa huwa yasku dikol ma'asi faka annama yasku robba. Man utai sapane wong iku asbaha esuk-esukan wa huwa lan utai man iku yasku wadul utawa sambat ilanasi marang manusa dikol ma'asi ing rupek ing pangupa jiwa faka annama moko kaya-kaya sak temene man iku yasku madulake robahu ing pengirane man. Dadi kowe nek esuk-esuk pagi-pagi menyambut matahari pagi, kahanane wis ngeluh masalah rezeki. Ngono mbok omong yang wong-wong sisa. Niku kaya-kaya sampean niku wadul ora kaya-kaya ngritik Gusti Allah. Yes. Bahasane kan tak teko. Sampeyan iki tangi turu, raine sumringah utawa lesu. Lesu. Seger sampeyan niku senyum dengan gembira utawa merengut. Merengut. Sampeyan niku ceria napa mengeluh? Ceria sapa? Tangi turu. Ngono ta? Wangi tangi turun iku lesu gara-gara ngadepi kahananku. Sing tak lakoni apa? Asile sepi. Engko cukup apa ora? Lah ngono to. Terus pandangane bayangane sampean iku terus bingung. Lah kali kebingungan iku terus sampai ke dalam dada sampai nyesek. Akhire tangi esuk-esuk, esuk men. Bayangane ora ketok. Niku sampean kaya-kaya ngritik Gusti Allah. Gusti Allah sampean ra trima kanthi kahanan sing dina kuwi kowe jek diuripke karo Gusti Allah. Lah rumah samu nikmati apa yo rezeki pak ngono apa? Sampean tangi turu jek iso ngiler to? Ya iya wong aku ngerti wong bantal wis sampe gambar jagat. Ya ra. Terus enten iki ya pinggire lambe ngoten iki sing ngeces ngoten iki. Nah. Terus mbok ampu abangmu mesti ya lah ngoten niku iso wis ngono kuwi to. Niku sampean niku sine nyang Gusti Allah Subhanahu wa taala jadi dikek urip dijijik ditangeke coba umpama dibablaske ngono iki. Lah malah sampean repot to. Ya jane penak wong bablas malah ra krasa kan. Tapi sampean iki jadi dikek urip berarti jadi dikeki kesempatan awake dhewe niku nyekseni keagungane Gusti niku syukur. Anda masih dikasih hidup niku. Dadi niku sambate wong sing wis mati kabeh niku salam donya. Saka jaman biyen teko saiki niku hatta idza jaa ahadul mautu qala rabbil jiun. Nalikane wong wis mati kabeh niku pengine bali nyang alam donya. Pengen ngopo? Pengen ngamal so. Lah saiki kowe isih urip berarti iso ngamal. Berarti duwe perkara sing dirindukan dan diinginkan oleh semua orang yang telah meninggal. Lah ngono kok ya ora syukur ngeluh. Ya, pelane esuk-esuk buka jendela menyambut mentari pagi dengan senyuman. Ya. Bisa ora? Lah wong ora gori ibarate permuti awake dhewe, bojone diperenguti, pake diperenguti, mboke diperenguti, anakne diperenguti, sampai mlaku arep nyang warung utawa mangkat nang Tegal niku tanggane kok nyandi yu ngerti nyangal kok tekok. Lah ya. Yo wis lho sampe wong liyane diperenguti kabeh. Gara-gara apa sampean niku wadul dikul maasi. Kaya-kaya nyang Gusti Allah ora dicukupi. Padahal madang ya cek ping lho, ya ra.
Adus ya cek nganggo sabun. Sampean keramas ya cek nganggo sampo. Apa bali keramas merang meneh? Wong ya ora kok ya to. Sampean sedina ya cek iso salin ping pindho. Klambine ya beda. Kurang apa? Ngono meh sampean cek iso ngentut sisa. Ya berarti cek penak loh. Kita masih nikmat. Kenapa kita itu mengeluh hanya gara-gara mungkin rezeki senyak Gusti Allah SWT diparini awake dhewe kaya-kaya niku kurang. Lah ngopo kesampean niku ngrumangsa kurang gara-gara kokean ndelok nikmate wong. Iya. Ya tapi sebenarnya ngono Pak aku urung duwe piye to Pak. Jane iki temu obat iki. Lah yo Pak yo maju mundur kanan ki. Oke. Lah iya wis kabeh niku ya ikhtiar. Kabeh niku wis usaha. Ewa dene tentuane Gusti Allah SWT niku rezekine sepiro, sing penting kowe jende agama iso sujud karo Gusti Allah wis syukur. Ora usah dadak kok yang ndelok nikmate wong. Sing marane susah ya ngono kuwi. Ya ora. Betul? Wis niku. Mulane sampeyan niku nek esuk-esuk wis mengeluh kaya-kaya ngritik Gusti Allah. Terus nomor 2. Wa man asbaha li umuri dunya hazinan faqad asbah sahitan Allah. Wis padha wae. Sapa esuk sing mbok pikir niku masalah donya dalam keadaan itu susah. Faqad asbah sahitan Allah. Kaya-kaya sampeyan esuk-esuk niku nesu karo Gusti. Mau sing sampean peremputu wis ibarate ngritik pangeran sakniki sampean niku mung susah gara-gara donya esuk-esukan niku kaya-kaya sampean niku nesu karo Gusti. Lah ya ra nesu aku pokoke karo pangeran. Mogene apa? Wah takdir kok eleke kaya ngene malah elek-elek takdir yo. Kaya-kaya sampean ora rido karo kodok-kodare Gusti Allah. Lah sing duwe donya sapa ya nyarah aku wong iki sadurma kaya wayang ngene kok ya ta. Iki wayang bola-bola tak bola-bola. Mergane sampeyan wong Jawa kok. Wong Eropa ya ora tak omongke wayang. Ya ta? Wayang niku nek obah sing obate ya. Nek ngomong sing ngomong ya. Nek Kak wayang ngomong dhewe. Nek wayang obah dhewe nek wayang wong kowe kuwi. Wis ora usum ngendi ora. Wayang yo kowe kuwi. Lelek ngoten niku gedene wayang kulit wis obah niku sing obane dalang muni sing ngunekke ya dalane dalange meneng wayange ya meneng. Mulane jenenge nek napa lakon Semar Ngeco Wantah niku sing Ngeco Wantah dalange apa Semare? Dalange. Nggih to? Semare meneng wae ora sapa-apa. Lah kowe iku mung sadurma diobahne karo diomongne ngono wong biayane ra ukur protes. Lah nek sampean coba ngene, nggih kula protes niki Gusti saking jenengan. Lah niku akeh apik. Kula protes niki saking jenengan takdir kula kon dadi wong sing protes. Wis. Sekarang mulai ngono kuwi ya lakon nonton dhewe. Sing nomor telu wa man tawaddo'a li ghaniyin li ginau faqad dhahaba sulusa dinihi. Iki rada penting. Sapa wong barang siapa wa man tasamene ku tawaddo'a sapa man li ghaniyin maring wong sugih. Wis saiki ning donya ngoten iki sik dadi wong sing sugih apa sing kere. Dadi kae Bu, eneng desa kan desa ya sing dadi wong niku wong sugih apa wong kere? Nggih. Dadi kabeh. Ya wong dadi kabeh to. Ya maksude nek secara hukum adat niku nek dadi wong niku lah bahasa sanepat sing diwongke. Berarti nek sampean dikiyongke ngono. Ngawur wae. Aku ki kere-kere ya wong. Dadi ngeten nggih. Enten masyarakat iku ora ning kutha, ora ning desa. Ngoten niku mesti sing diwongke mesti sing sugih, sing pangkate dhuwur. Lah gara-gara sugih pangkate dhuwur niku otomatis dhek diwongke ngasih wong liyane iku tunduk. Lah nek dikon direk karo wong sugih jeranal, ya.
Sing ngakon tanggamu dhewe sing kere jalda plengas, ya ora? Hah? Ora opah. Wis liya diopahi padha wae, gur sithik ketok iku. Yo umpama diopahi padha, niku lah bedane ngene. Aku cedhak lin karo wong sugih. Nek cedhak karo wong kere kan ra iso gaya to. Gaya ora? Ora iso gaya sampean. Sampeyan cedhak karo wong kere niku ora iso gaya. Nek iso cedhake karo wong sugih, sok-sok gayane niku yo melok-melok sugih padahal yo cedhak karo pejabat ya padha, sok gayane niku duwe jabatan terus rumangsa ngordinasi masyarakat. Padahal dhek ora duwe jabatan apa? Apa bola-bali sing diandalke kanca kuwi jabatane ngene. Wong kanca ya kok andal. Lho wong ki ngoten niku. Dadi ngeten kabeh niku. Niku hukum adat nggih Pak Bumi. Sing kudu dipenerke. Ya aku ora bener ke ora ning Kanjeng Nabi niku nate ngritiki ngeten. Nek kowe ngasih tawadhu karo wong sugih gara-gara sugih. Kecuali wong sugih ndek agama. Wong sugih alim, langit. Gara-gara sugih niku sepertiga agamamu ilang. Kok iso agamamu bisa ilang gitu. Nggih, maksudnya iki. Aku ya salah. Aku ya ngaji. Nyatane ngono. Siji pertama niku ilang agamane niku ngeten. Sawarai ya, sawarai. Niku ngeten. Pertama niku jenenge wong takdim. Agama niku dihasilke saka siji ngaji. Nomor loro takdim. Mudeng. Nomor siji nek sampeyan niku pinter ngaji nganggo utek monggo. Niku iso, ning ya kudu nganggo takdim. Nek kepepet sampeyan niku ora pati pinter, kudu nganggo takdim. Niku sampeyan entuk ilmu. Tapi sampeyan gara-gara niku takdimnya wong sugih ning ora takdim karo ahli agama. Mula sampeyan niku kacamata duniane niku dadi donya. Nek wis kacamata duniane niku donya, seolah-olah agama niku ora penting. Nek wis agama ora penting, hukummu, adatmu saben dina pola uripmu ya melok karo wong sugih, karo wong panat sing urung mesti bener. Paham nggih? Lah ora mila suwe-suwe kowe nek ngono agamamu ki ucul. Kenapa? Karena kita terlalu tawadhu. Lah iya sak bante ngene wae. Sager kok sugih wong pangkat niku merintah sampean yes. Mbok perintah iku bener apa ora, mbok salah mbok ora, sing penting sampean iku diperintah sugih wong pangkat jerantang. Diperintah kiai, diperintah ulama, diperintah para kekasih Gusti Allah Subhanahu wa taala, ubah wae. Kon salat, kon ngaji, ogah-ogah. Kon maca Quran, males. Ndak mboten to. Kae ngeten niku. Dadi niku maksude wong niku nek tawadhu karo wong sugih gara-gara sugih sepertiga agamane ilang niku ngoten niku. Takdime dadi ra ono, nek takdime ra ono ilmu kuwi ora iso mlebu. Nek ilmu ora iso mlebu arep ngamal nganggo apa? Ngoten nggih. Wah iso-iso wong ilmu wis mlebu men gara-gara sampean niku khidmat bertunggus-lumus ngabdi karo wong sugih karo wong pangkat niku iso-iso alah salat rapati penting. Ngaji ora pati penting. Sing penting saniki duit. Ya ora. Salat dikorbankan, ngaji dikorbankan, amalia agama dikorbankan. Hanya demi dunia. Masalahnya sekali berarti didhawuhi kok gak enek, gak iso nglakoni. Niku sampean mesti pekimu. Mergane wis utangan budi. Utawa sampean ku nek ilang kesempatan modele kan modele wong-wong kene iku kan golek rai to. Padahal jenenge ndi rai ya. Golek rai dhewe-dhewe ngene jenenge. Lah raimu nyandi kok golek iki. Gak iki. Lah ya aneh to. Lah ora wae dhewe golek rai niku golek rai ning ngarepe menungsa ning ora golek ning ngersane Gusti Allah. Lah ya lilo ninggalke salat, lilo ninggalke ngaji sik penting pas wektu kuwi aku entuk rai sangka wong sugih, wong pangkat. Lah ya ngono to. Pramila gara-gara sampean takdim, gara-gara sampean tunduk karo wong sugih, wong pangkat sing gak gunung agama, ora ngerti kebutuhan agamamu, agamamu suwe-suwe ilang.
Anda paham? Paham ya? Ya melane apa terus rapi karo wong 400 ya api to, ne ya sak kadare. Mila nek sampean hormat karo wong sugih, aku ora hormat sugih ning aku hormat dek ijik wong muslim, dek ijik ngaji. Ijik salat. Aku hormat karo para pejabat ora mergo pejabatane, tapi aku hormat semata-mata dhek niku pemimpin sing ijik Islam sing ijik jaga salat. Ngoten nggih. Niku ajaran saking Kanjeng Nabi. Mergane bahaya sekali diri kita niku ndak ada ta'zim sama mursyid kita, sama syekh masyayikh kita, guru-guru kita. Jangankan ilmu itu akan masuk ke dalam diri kita, bahkan jauh. Ngoten nggih. Jadi suwe-suwe sampean aku janggal. Terus aku ngomong ngaji, nek salat iki itu opo? Sejak karo kiai paling itu ya guru salat, jak pengajian, ngoten to? Kerja dikiran. Lah terus dunyaku kepi. Nek wong sugih kan kena, aku sedina dibayar semek. Ini lak musuh-musuh lak ngono ta kowe. Suwe dadi janggal karo aku. Mergane etuke ya apa meneh sampean dikompori sisan ngene lho Nduk, ngene lho Pak. Nek jenenge wong urip iki sing pentinge megawe, semangat kaya aku iki. Nganggo dalil sisan manjada wajada. Ya didalili sisan. Gitu. Engko terus didalili ngene wis opo to salat jengkang-jengking salat nekek nek ora apik ora iso ibarat sejahtera uripe gunane apa. Wis sampean terus janggal karo salat. Niku suwe-suwene nggih. Dadi aja kesuwen sampeyan cedak karo wong. Ya umpama sampeyan punya hubungan sama mereka, ya sekadarnya. Tapi jikalau kita niku ibadah, jikalau hubungan kita sama Allah SWT jangan sampai terganggu dengan takdim kita sama orang-orang kaya maupun orang berpangkat. Nanti Jang ya niki nggih. Ya wis mulai nek kula ngomong niku ngeten iki. Niki masalah ilmu mawon. Ilmu niku iso ditempuh kanthi telung cara. Siji nek kowe pinter ya nganggo akalmu. Ning takdim yo tetep. Nomor loro nek sampean niku bodoh, ada dua. Bodoh sugih atau bodoh kiri. Ya. Nek bodoh sugih kowe ilmu gunakno untuk golek ilmu kanthi gunane bondo. Bondomu nggo khidmat nang agama, nggo biayai pesantren, ya napa ibarat ora kiyaine pesantren yang yayasan madrasah dan sebagainya. Wis to lomo. Kuwi kok barokah sampean iki. Nomor 3 nek sampean iki bodho tur ora duwe duit nganggo tenaga jenenge khidmat. Napa dalem. Wong nek pesantren jenenge dalem. Nah niku jadi akeh wong bodho gara-gara takdim. Ora ya ora sugih. Bodho ora sugih sih sampeyan ndek dhuwit. Ning gara-gara takdim karo kiyaine. No, enten pesantren utawa wonten ajian dan sebagainya niku dhek dadi dibimbing dadi wong pinter. Wong pinter piye wong pinter kuwi wong sing iso nakrapne awake sesuai kanthi syariat agama. Dong. Ning akeh wong pinter dadi goblok gara-gara ora takdim. Akeh wong sugih ora dadi pinter gara-gara sugih ya pelit. Wis tetep goblok. Ngoten nggih. Lah marane niku adile Gusti Allah. Apa aku ora iso pinter? Wong iki kabeh pinter, iso pinter. Ibadah jenenge agama niku rahmatan lil alamin. Sing pinter ya kebahagiaan, sing bodoh ya kebahagiaan. Lah sampean niku seolah-olah pesimis ora wis bodho ngono lah aku piye iso cedhak karo Gusti Allah, aku piye iso ngerti. Siji kuncine nek kowe bodho pengen ngerti ya. Pengen cedhak karo Gusti Allah, pengen paham karo agama. Takdimo hormato maring ahlul ilmu. Sampean gak dunung Pak, ya aku tuh ora njuk takdimi ngono ora Pak Bu. Ya nek aku tuh ora masalah. Aku kur ngajarke umpama sampean ndek kiai ngono lho. Sampean ndek kiai niku nek sampean bodho ya takdimo karo guru. Pinangka nek aku arep gunake utek ya ora conggah. Ora nyandak to. Iki jatahe bodho kowe ya.
kuwi iso khidmat iso napa tandem karo ulama karo kiai. Lah ngono kuwi kok ilmu teko dhewe jenenge wa allamnahu min ladunka rahmah. Kowe bakal tak kei ilmu langsung saka sisiku. Jeriat ngene niku. Lah kuwi tiyang-tiyang nek pesantren bodhone ra ukur. Ya wis pokoke yang bedino nyanyiane kon nyapu-nyapu, kon macul-macul, kon ngarit-ngarit. Ngoten niku sendika dawuh ya ngoten niku. Ora nek protes-protes babar blas. Akhire niku yo ora ngaji, wong yo ora iso lho ngerti kene ora ngaji. Akhire jesle rene, oh mangap cakepmu mangap. Napa ya iki? Wis pokoke mangap. Bar mangap didoni juk ngoten. Pripun to ya stop nang mulih kono ta? Konmu mulih, kowe mulih buka pesantren. Aduh, piye to Jal? Bingung ora? Wis bodho. Ya to enek kono gayane nyapu, macul, ngarit, guru khidmat, lulukan dan lain sebagainya. Didoni yai cangkeme mulih kon ngene pon. Piye to Jal? Ora mulih jarang yai kula tesih tetep pengen takdir, pengen napa khidmat kalian jenengan. Ora wayahmu wis mu. Akhire mulih. Ya ngoten niku biidznillah. Kanthi kersane Gusti Allah teko ngomah ngoten iki dadi